ngono Bu saiki sampean nuntun anak oh ngono to anak dituntun besok genten sampean dituntun anak saiki sampean nyawiki anak besok sampean yo Bu mulane ayo anak dididik sing sae sampean lek kepengin to besok anake leh ngramut wong tuane apik ngono ndahne senenge anak pitu rebutan pengen ngrumat ibuke anake pitu ngelumpuk kae ibuke leh ngendikan aku saiki melu sapa melu aku Bu jere anak sijine ra iso melu aku ya Bu ya jere sijine kak aku kan anak terakhir Bu kesayangan Bu ya melu aku Bu ya senenge nggo rebutan anak kabeh pengen rumah ndane nelongsone ana wong tuwa nang dimoyi anak rene sing gelem ngrumat anak pitu ngelumpuk wong tuane leh ngomong sampe geder aku melu sapa meneng kabeh ora ana sing nyauri aku melu sapa nganti bolak-balik akhirnya ana sing ngomong siji tapi ya gak enak dirungokke kan melu sapa-sapa ya kenek to Mak kok bingung wong kabeh anak sampean melu sapa-sapa ya kenek sing penting aja melu aku ndahne nelongson mulane ibu penting anakku investasi saiki nang donya iki diteruske apa ora to iki paling penting iki akeh wong tua uripe mulya ya mergo anak titenono ana wong kok tambah tua tambah mulya tambah kepenak uripe rata-rata niku barokahe duwe anak solih solihah omah dibangun ambek anake dibandani karo anake dibudalke haji karo anake dibudalke umroh karo anake ya karena dia sukses mendidik anak ayo saiki sebalike ana wong tambah tua uripe tambah loro rata-rata ya kepeloro gara-gara anak donyane dientekke anak wong tuane keleleran ora direken karo anak salahe dhewe karena dia gagal mendidik anak krasa wonge ndiluk karo mikir lah anakku telu kok goblok kabeh iki piye ten alam barzah yang ngono wong sampean wis hafal kabeh ngono dalile idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin menungso kene wis mati kabeh amale putus kejaba telu siji sedekatin jariyatin sedekah jariyah wong potonganmu ya ora patek sedekah au ilmin yuntafau bih loro ilmu sing kena dialap manfaate ilmumu sing ndi sing kena dialap manfaate lho ya ora patek harapan terbesarmu ya awaladin sholihin yad'ulah duweni anak solih sing selalu mendoakan mulane ayo anake dididik sing sae nggih ten alam kubur nampa nikmat manggon ten raudhatun min riyadil jannah mergo anak solih solihah ten akhirat manggen swarga mergo anak solih solihah aja nganti ning alam kubur kesiksa dideleh ten gene hufratun min hufarin niron jurang-jurang neraka ten akhirat dicemplungke lan disiksa selawase ten gene neraka gara-gara anake rusak gara-gara anake nakal-nakal naudzubillah min wis 4:30 langkung niki nyuwun pangapunten ingkang agung sarung ngono kok modele bocah cilik-cilik wis do turu kok ya wis gak apa-apa ibu-ibu ya wis gak apa-apa iki lemu iki ayo ngadeka sampean mboten sing kudung kuning kuwi sing ngacung kudung kuning kok ayo kayak mik mas kayak mik ayo nah niki mike ya Allah bismillahirrahmanirrahim sajen ayo salam riyen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Asmane kula Ibu Jumiati saking Deres. Bu Jumiati saking Deres. Deres. Oh, Dong Jati. Nggih. Ya Allah, nggih. Ya Allah, napa kok nangis? Seneng, Mbah.
Seneng kok nangis. Berarti aslinya aku kaget tuh aku. Tapi kira nek apa kok membik-membik. Kenging napa kok seneng? Kula badhe cerita sekedhik. Iki tak rungokke piye? Riyen kula pas masak niku bojone kula niku dolanan HP terus. Heeh. Lah kula celuk undang Pak niki gaweno osengen malah meneng mawon. Heeh. Jebulane niku ndelok YouTube jenengan. Diceluk wis ora ngreken, ora ngurusi jebul ndelok YouTube-ku wae terus sampean nesu. Mboten. Terus Kula piye? tau sing piyambak. Terus Niku kula eling-eling awit riyen. Kapan kula kepanggih abah ngoten. saniki garwane nderek rawuh mriki mboten? Mboten teng Jakarta. Kesepian berarti jenengan. Mboten. Bendinten telepon Kak. Oh, bendinten telepon lho, mau lek tak omongke to. Wong atine cocok kok ya sambung. Nggih, mau Kebilangan. kula nggih pun sanjang pamit ajeng ketemu kalih HP muga-muga diundang ya Pak kloten. Moga-moga diundang kowe entuk sarung ngono to. Nggih. Ajeng kula paringke garwane kula. Ya wes gak apa-apa. Berarti awale jenengan ngertos ceramah kula niku saking garwane awale. Nggih, lah kula parani. Nah, terus Pak, wis rampung kok mboten diparani. Wis meneng to, ngoten. Lah kula yo kaget. Iki ndelok apa? Ngoten. kok karo ngeklek guyu-guyu dhewe ngono. Tak kira ndelok sing mboten-mboten jebule ngeningali abah. Oh, dipikir ndelok cewek. Jebule kok nyimak kula ngono nggih. Terus sejak saat Saben itu bar subuh kalih bar maghrib. saben bar subuh kalih bar maghrib mesti. Nggih. Terus sejak saat itu jenengan penasaran. Nggih. Akhirnya jenengan yo melok ngrungokke pisan. Nggih, terus Terus? nderek ningali teng HP. Terus ketagihan. Nggih. Pas teng tanggung ajeng semarep abah mboten saged teng tebih pas kula keliling iter semangka. Oh, sampean karo dodolan semangka. Pas keliling niku Lah saiki dodol semangka mboten saiki. pon telas enjing. Oh, cek enjing men telas. Masyaallah, alhamdulillah barokah. Teng mriko mrisi, Mbak ayo melok aku ning ndi ndelok abah ya. Aku penasaran kula nggih ngoten. Bojoku mendina ndelok tapi aku ora tau roh. Terus marah teng anu nika. Terus saniki begitu kepanggih kula, kesane pripun kesane sampean? Alhamdulillah rasane adem ayem kados ketiban kula. Lah aku ki dianggep kulkas apa piye? Kan anu bapak wau ngendika tapi manah kula pun saged rada penak. Oh, ngono. Pun ketemu piyambak. Oh, Masya Allah, berarti ketemu tok wis seneng nggih. Nggih. Masya Nek Allah. nak diparingi sarung nggih purun tak paringi garwane kula. Iki omongane gelendeh tapi pinter ngemis iki. Ora yuane maut iki. Ndek wau jam 11 rencang kula sing sanjang. Pripun? Mbak delok pora, delok apa? Mbah Hamza. Nika teng arepe Mbah Ginah kula. Aku mangkat soalnya penasaran kula pengen meroh kula ngoten. Iring napa dereng istirahat ngen kula. Padha aku malah urung mangan. Nggih, sami ya, Mbah. Kula Terus nek wis petuk ngene iki misale jenengan wis petuk pengen ngomong apa cobi? nggih nyuwun dongane jenengan, doa jenengan mugi-mugi keluargane kula paringi sehat waras, panjang umur sak keluargane kula. Amin amin nggih. Lare kula ingkang nembe usaha teng Semarang mugi-mugi paringi sukses selanjutnya saged damel bayar kuliah lare-larene. Terus saged bayar kreditan ibuke. Akeh jalukane kaya. Nggih pun paringi sarung di. Alhamdulillah. Mangke diaturke garwane nggih. Mas pun nanti damel sarung cap manggan apa dereng? Hah?
Selawatan apa nyanyi? Selawatan sekedhik. Selawatan ayo. Kula nggih goblok kae. Dalam Kula nggih goblok tak. padha. Selawatan mau. Wong jamaahku ki rata-rata ya ngene-ngene ki modele. Setel karo aku. Ayo gendang selawatan ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Sholli wa sallim iman al-ahmad. Sholli wa sallim iman al-ahmad wal ali wal ashabi man qad waqadam wal ali wal ashabi man qad waqadam. Pun ya salah-salah sithik ra apa-apa. Sholli wa sallim daiman al ahmada. Karepe ya daiman al ahmada, tapi ngrungone kan iman al ahmada. Atine le mantep selawatan, keliru sithik ra apa-apa. Nggih kirim salam ten garwane mangke. Cerita piye kok nek nelpon kok cerita piye? Kita ngomongke napa anu? Piye le ngomong piye? Assalamualaikum Pak, kula pun ketemu saestu jenengan dongake mugi-mugi ketemu saestu nggih kula kepanggih saestu. Napa meneh teng desa Belingan niku enten ponakane kula. Matur mlaku. Wes ngono tok. Mugi-mugi bareng ini sehat. Sama nek karo bojone ya basa ngono kuwi tenan. Nggih kadang-kadang basa. Ya wes, tak tambahi nggo tuku bensin. Alhamdulillah. Wes lumayan iki. Tandur petang kesuk. Wes. Nggih, matur suwun, Bu, matur suwun. Niki lho pun meh jam gangsal jenengan dereng salat asar. Mangke matur suwun Ibu, salam kula ten garwane jenengan. Mangke lek kula terus-teruske jenengan mboten salat asar ra dosa kula. Lho iki sik eneng bocah ape apa iki? Ndi mike mau? Mike mau ndi mike mau? Ndi? Apa nang? Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun? Iya ajeng maringi jenengan dia. Apa? Rahasia. Kok rahasia? Aku pengen ngerti kok. Engko asline mek nggo pancingan ben ketemu aku. Iki kanggene sinten? Wis to kersane, Pak. Sampeyan kok malah ngatur. Mumpun kersane. Kaya sampeyan sing ape dikeki ya. Kula niku pengen anak itu punya kreativitas sendiri, ndak usah diatur-atur. Niku sing maringi kengene sinten niku? Kene kula. Kene kula. Gak ngandel aku. Nggih. Sampeyan kok iso maringi aku lho duwe teko ndi sing dike tuku? Tete ibu. Lho ya ngaku gada ibu. Berarti sampean dikongkon ibu to? Nggih. Dikongkon napa karo ibuke? Maju. Maju. Kon maju. Dikongkon napa? Kan ajeng salim. Ya wis kene ae salim. Di sarunge? Sarunge? Lho kok sarunge? Lah sampean ki maringi apa ngajak tukeran ijol-ijolan? Tukeran. Lho. Mau jare ngarep maringi saiki tukeran ijol-ijolan. Makanya aku takon sik, iki nilaine pira, engko sarungku nilaine pira. Aku ya mau rugi toh tukeran. Ayo. Kelas pira sekolahe? Kelas 6. Kelas 6. Nggih. Cita-citane apa? Polisi. Nah, kayak pengen dadi kaya Pak Kapolsek. Tugasnya polisi apa? Nilangi wong. Kok nilangi wong? Sing melanggar sing ditilang, ora melanggar ya aja ditilang. Melindungi, mengayomi kok nilangi wong. Nah, cita-citamu polisi apik tapi aja nilangi wong. Melindungi, menolong, mengayomi. Iki kon duwe kaos kaya ngene iki pesene nondi? Online. Online nondi nek pesen? Shopee Pak, napa Lazada nggih? Shopee antara Lazada. Shopee. Oh, Shopee. Pesene ning Shopee. Nggih. Sapa sing pesen? Om. Om. Berarti ommu seneng karo aku ya ommu. Boten kertas. Lho wong tuku ngene kok ora seneng iki lho, jajal. Kanggo aku. Oh, soalnya ommu ngerti nek awakmu ngefan ambek aku. Nggih. Lapa kok ngefan karo aku? Lucu.
rumangsane adike apa lucu-lucu. Ya wes kan apa jenenge ki apa ki intine Anwar Zahid kul huwailek kesuwen bukan kesulitan yang membuat kita takut tapi ketakutan yang membuat kita sulit. Nah wali oh gak ada lha ana sing wali ana tulisane garapane arek-arek pi apa neh ngomong apa neh Hutan kertas. oh, berarti sama njaluk sarung Nggih. tinggo apa sarunge Tinggo bapak. lha iki sarungmu lek wis cap mangga Nggih, saking jenengan. lho kok nggonku wis tau ketemu aku berarti Sampun. mak iki wis barentuk terus saiki golekno bapake lha kok pinter so aku ning ndi diparani goleke mbae ya sak keluarga akhirnya sarung ora usah tuku kowe kok cerdas kowe ya wis kene tak tampani sik iki apa ki isine wis matur suwun ana kerupuke ketoke ayo adzan apa selawatan apa nyanyi Nyanyi. ayo nyanyi ayo 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, usaha dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka kita tetap merdeka. tambah kita barang ya diapalke iki bulan depan Agustus kuwi dinyanyekke kuwi ben eling semangat perjuangan ya wis kene sarunge waktune le sayange wis mepet ayo ke kata-kata sik sarung mangga ya kata-kata ayo Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya dijus. ayo jusen sak pelok-peloke engko goleki engko buka jurune ana manggane jusen ya bocah kok ini kira nyangone ya ora penak tapi aku disogok ngene iki mong wis Terus suwun. wis cah cilik oleh ngono tok ae oleh sarung oleh dhuwit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu kula nyuwun agunge pangapunten jamaah sedaya muga-muga barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li